L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Nationale Assemblée wist het toetje karo wet uitvoering chemisch wapenverdrag. Onne in parapatan parlement onne in tinosanem tanggal 8 Agustus wist potat is het toetje ni karo pitingan patang pulo sici marang ontwerp wet voor uitvoering van het verdrag papelarangan kanggo lan karo karusaam senjoto iki. Negara Suriname melu dati warga onne in negara-negara sing pota melu bantuan umum iki. Suriname Authority wis nuweni papan panggonan liyo ono intino repo tanggal 10 Agustus sing wis dikunoake. Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki anggone matur wigatine dening pendidikan kejuruan ono ing Suriname. SNTA wis ono ing umum karo tujuan pendidikan wangun kanggo benerake kanthi cara kasebut supaya bisa nepai marang internasional standar dan lan papan panggonan iki wis dibangun wiwit sasi Desember tahun 2019. Ono dina Rebo tanggal 10 Agustus sing wis kepungkur, Nasional Reparasi Komisi wis maringi presentasi para wartawan bab kabutaan sing wis kepungkur. Presentasi iki sing maringi kanggo para rawo sing bakal tumeka rombongan Nederland Secuy de Kamer songko negara Walanda marang negara Suriname. Rombongan iki uga bakal menyang ono ing Suriname, Curaçao lan Sint Maarten kanggo informasi bab jaman kolonial. L'espetiodi disna granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.